bro duitku akeh. No, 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 no. Saiki Pak Nur. Gila, tak bos kabeh kok yo. Jejake to apa ngono. Masa ya mau sharing di becak ini. Denek mangane terus piye? Becak yo. Lah sak kene. Yes, mana kurang Pak ning luar kene sak mene. Ya iya. Mbak jiko enak tenan. Asia. Asia. Hormon regane piro, Bro? 50 juta. Iya, bangun 50 juta. Lah kuwi kredit apa cash saiki? Yo cash. Jelas. Lah Pak Nur jane kerjane ning ndi, Ro? Yang luar negeri bro, ning perusahaan kono lho, masuk kono lho. Anu, sing dhuwur dhewe ki lho. Dhuwur tak dhuwur-dhuwure nah. Saiki dari sultan saiki. Iya. Iki lho, golek opo iki? Golek iki lho. Iki dipangan awakmu le. Sik-sik aku. Nek kene iki aku karo kanca-kanca gawe iki. Ngene awakmu ya kuwi le. Aku pegang duwe pakai kowe. Kowe gak wong nang duwe. Ya Allah le, sik ngono le. Aku Pak karo kowe. Ya Allah le. Enggak. Sik-sik aku Pak we. Ya Allah. Aku mau ning ada kancaku le, aku Pakmu le. Aku mau ning kanca-kancaku. Pak kono luar iki musuh aku sapa? Eling to le, eling to le. Duwe pakai ngono enggak aku. Aleng-aleng ngono sik-sik kowe. Lek. Anakmu ning ndi? Anakmu ning ndi? Lah nyapa? Lah motorku digowo jare. Lah wong ndi motor dhewe wonge. Dino utara balik yo. Aku ora ngerti aku. Piye wis? Pada balik. Tak gore an. Pamite arep sudah kelompok. Wis pokoke ndang kon balik. Tak gore an. Yo tak golekane wonge. Awakmu sapa ya? Mbok ne sapa nyempet-nyempeti pemandangan ae. Aja ngono sakne kae yo wong susah coba. Ae. Doi pati padha. Iki ngene, kenapa Mas? Dari iki nyilih motor. Suwi ra balik-balik. Iya, Bro. Ini dia ini motor kae. Kayak 1 juta. Ya, piye? Lah iya. Iki motornya gampang tak ono omah. Oh, yo ya. Tenang ae, motor aman karo aku. Tenang, Kak. Motor
Motornya apa, Bro? Alah, kembung ya. Itu anu kan, motornya podo karo aku ndakon-ndakoni motor. Oh, alah ngono. Nggih film ngene iki. Apa ya? Stop dulu. Udah nak. Terus biru lah, Pi. Lek men kene to, Lek. Ya apa lek men kene? Ya apa enggak? Tak sekolahane terima era men terima nyakruk ning kene. Jaremu Lah kuwi po anakmu, Lek. iki anakku Lek iki. Yo. Gak Iki podo. wong sing padha dingi ki to. Wis neni gak? Lho iki nyakruk ning kene enggak. Pakmu kerja nang luar enggak? Pake golek duwe wong ngeleram. Saya malaku. Oh, ngampus ae dhewe. Ngampus kene. Kumpul kumpulan karo sugih iki sapa wis kaleh-kaleh kono. Iki golek apa gak kene gak? Pak Mudiri atau nenek kita. Kowe panas-panasan. Gawe tak sekolahane kok ngene malahan. Durhaka marang Pak Mudiri gak oleh ngono kuwi. Jaluk laporan Pakmu. Iso kok ngene lho iki. Dadi wonge Aduh iki wong ora duwe. Iki aja anu nrimo apa enake Pakmu. Kancane yo ben kancane. Wis Pak. Sepurane Pak. Sepurane Pak. Yo Pak. Yo tak. Anane Pak, ta maaf nih. Aja dibaleni lele. Yo Pak. Siap awake dhewe iki wong ora duwe leng ngene. Yo Pak, siap Pak. Harusnya aku yang bisa